Mrambahipun nyanipun Bapak Waloyo. Rening sampun paripun anggen kula nindakaken murakala mbok bilih wonten lepat kula sak warga kula sak rombongan tansah nyuwun pangapunten sak pengker kula Bapak Waloyo sekayan ingkang putra genduk Yunita Dwi Haryati ngantos dumugi sak turun-turun tansah manggih tego rayu widodo wilujeng tansah agung rezekinipun tansah bagya mulya sugengipun inggih Bapak Kyai Dalang pangestu paduka tansah kula suwun malah kula badhe nyuwun pamit sunuhun Pradarma kuku nyuwun pamit nggih ngaten mboten langkung saken Kyai Dalang pundhipun namung ndherekaken harja kewala Kyai Dalang